Umbang winangun kang lagi mangeni anenang nyenenging nala kang kinarya sambeting carita ing nagari Ngalengka direja pakedonganing carita saksedanipun Patih Prahasta putra Ngalengka Pertala Maryam Wismukasura sampun dumugi ning lalis sigra utusan kang putra Dyan Begananda ngaturi wungu Raden Kumbakarna daya sarih wonten kasatriyan ing Panglebur Gongsa pinapak Dirinata ing Ngalengka Prabu Dasamuka sowanipun Raden Kumbakarna cipta ringgani lho yes sungkara jagat manik raja dewaku adikku adikku wong gagah wong sentosa wong birawa Kumbakarna Raharja tekamu ana negara ing Ngalengka direja ye banget panarimaku Koko Prabu kepareng-paring pambagya pangestu murana sambe kala ya syukur bija sewu kowe anggone mbangunke tapa turu pirang-pirang candra rak mesine ora mboga lha ngendi ana wong turu kok nyambi mangan parandene kok dadi seliramu ora suda malah saya giblah saya lemu lha ya merga aku mau tentrem pikirku iya mula wedine iki aku swanyarsane Koko Prabu miturut aturing derajat anakku aku ditimbali Koko Prabu aku sedya nampa duka apa nampa dawuh kowe durung matur Begananda nyadong duka dereng matur sedalem paman ingin menika kusmanggaaken mungguh penemumu kowe ditimbalipun kakang iku arep ana apa rene kowe kuwi ratu ya sesembahanku aku ditimbali ratu ki werna telu siji bakal nampa kewajiban loro bakal nampa duka telu nampa ganjaran dadi lubuti nampa ganjaran nampa duka lubuti nampa duka nampa ganjaran nampa dawuh telu mau mesti ora bakal luput tambatanku sing tok arep-arep ingkang endi kabeh ora tak arep-arep lah aku ngarep-arep ora turu aku yo Kumbakarna yo wale-wale opo adikku di sakwise kowe turu nang Panglebur Gongsa kowe mestine bisa mulak Ngalengka najan to ya wis pulih nanging ana siji loro ingkang beda wewangunane karo duk ing ngene nanggake nek Ngalengka wis tau dadi gunung geni sebab tekane duta saka Pancawati kethek putih jeneng Anoman nanging aku ora perlu rembugan karo kowe tak jandani negara Ngalengka ye sakwise iku Prabu Rama saiki ngancek ana tlatah Ngalengka direja mapan ana Mangliawan lan Sawelagiri
Senopati Ngalengka wis akeh ingkang dadi banten tawuring aprang. Anakku Bukbis, anakku Pertolo Maria, Sarpo Kenoko adimu, sejene perjineman antarane Kala Mintragna, Kala Dusana, Kala Palemba, sejene bupati selikur sing mati ana alun-alun Kobong. Aja nganti rusak negara Ngalengka Bajet. Ora ana liya kejaba mung kowe ingkang tak bandeng. Ngukui Bayu Murtian Warasinta. Petukno Prabu Rama. Gusti, aku iki satriya gaweane perang, nek didhawuhi perang ora bakal aku mingkuh. Ning perangku kuwi mau kudu nglabuhi bebener. Mulane aku turu kuwi ora mentala ndulu tumindakmu. Ora jeneng mulang. Aku ngelingke mbok menawa Koko Prabu Kalimputing Budi. Bathara Rama tekan ana Klatah Ngalengka iki nek ora saka pakartimu ora kelakon. Mula upamane kowe kuwi mbiyen manut karo penemune Bibisana ngono ya wis Romohara apa gunemamu kok klemak-klemek isih ngelih kowe. Ayo nek ngelih iki ya ngelih wong pirang-pirang sasi ora mangan. Upama kowe tak paringi boga, nek tok paringi gelem ning aku ora njaluk. Ning nek tok paringi gelem. Gaje. Lho. Sediana tumpeng 7 sing gede-gede. Panggang 7. Banjur pangunjukan ingkang mirasa karben didhar pamanmu. Ih, nika. Mangu-mangu wong wang winangun kang lagi mangane oh hatiku wong gagah tak delok kekuatanmu mengko mundhak ora ndang kulih. Enggal karo iki Purwektu bumi Ngalengka Diraja. Tumpeng 7 panggang 7 lan pangunjukan kang mirasa. Ning iki wis trila aku ki mung wong gawene turu. Tok paringi pangan kok ngene wis trila. Trila lahir batin mergo kuwi adikku. Ya. Tak entekke ya pareng. Entekno nek meneh mengko bakal tak upayake. Gacarita Kumbakarna matek aji gedhong mengo. Tumpeng 7 panggang 7 amung sak kedhep nektra sampun telas manjing waduknya Kumbakarna. Enak gon muda. Wah, nikmat seger sumiyak ono ngaku. Syukur. Lah ya kaya mengkono kuwi rasane Purwektu bumi Ngalengka Diraja. Iya. Pancen negara Ngalengka kuwi negara utah ludiraku.
Bulu wektune ya nek mat ana sarandinanku. Nek kowe wis tuwa nggon mudhar menep rasamu tak jak guneman bisa nampa ya. Wit mau ku ya iso nampa aku kuwi. Nek aja karo sembrono nggonmu nampa. Ora tak tampa sing cantik temenan. Ngene ya bukan. Tak baleni pengendikake ngarep. Kowe iku dadi senopati ning ratu. Kowe dadi kadangipun kakang. Wajib kowe nglabuhi marang kacintrakanipun kakang. Yen nganti kowe ngerti aku Bandayuda karo Prabu Rama. Njut kowe ming tengok-tengok karo turu. Lah apa mentolo rasane ati? Nek pancen perkara niki sing salah ki Bathara Rama. Kowe sing bener, aja nganti ngepok koncane Kakang Prabu. Rama sepira? Wani aku. Bareng saiki perkara iki sing kleru ki kowe. Jalaran perangmu karo Prabu Rama ku ora kok ngrenggani negara Ngalengka, ning kowe kuwi mung nuruti ardaning kanepsonmu nggonmu ngrebut garwane Prabu Rama. Mula nek kena tak eman yo Kakang Prabu mumpung durung bacut-bacut. Guguneng penemune adimu Wibisana. Balekno Retian Marasinta. Nek mengko dibalekke Retian Marasinta, Rama kok isih gembelo mestakane. Arep gawe rusak negara Ngalengka. Aja melu-melu. Aku dhewe sing ngembari kadigdayan Prabu. Ning pandugaku ora. Rama janji wis lega pikire bali Retian Marasinta. Malah bisa mancing dadi sumitra karo Kakang Prabu Dasamuka. Coco muntap lir kinetap nektra kocak ngundarandir. Oh no. Kokan taun ora dunung saya kepawon druhun Diaganala. Kowe kuwi tak undang tekan kene iku ora takon dongeng, ora takon murang Dasamuka. Nanging takon maju perang mungsuh Prabu Rama sabalane. Ora lah kok disuntemen bukan? Kadanging ratu teko-teko kowe mbadhok. Ora kangelan kowe teko-teko mangan semua akeh tanpa nganggo petungan. Bareng ana pakaryan kok kowe melat-melot. Ana pakaryan kok arep mingkuh druhun. Ngendi jenenge satriya? Gelem mangan darbe liyan ora gelem tumandang karya. Lho sik. Lapangan ki rak mau wis rila aku ora njaluk to. Aku ora njaluk tok weneng. Jare wis rila harus batu tak pangan kok. Nanging kowe kudu ana rasa kamanungsanmu Druhun. Nek kowe wis mangan pangan aku kuwi kudu gelem nandhang apa gaweanku. Jagal elek. Ora gelem tumandang baleke. Wah, nek pancen kowe njaluk balek-baleke. Sikro kawan sulaken tumpeng pitu panggang pitu wetah pindho wingi muni. Wah! Druhun dimemono nang angke. Kowe kon balekke
diagan elek. Najan wis duwe dosamu komandamu barongan. Ora mokal wong kepejane liya kan. Penyakit. Penyakit ya ben. Kowe ki yo ngewuhake mau ora mangan kon mangan, pangan balik kon balik balekke muring-muring. Lanjut kon piye aku kuwi. Kowe kuwi tak kon perang. Gemang. Lagu kebangetan kowe temen-temenku bukan. Lagu kalah tekadmu karo Paman Patih Prahasta. Paman Patih Prahasta wis gruyah-gruyu sepuh. Mati orang paprangan. Anakmu Kumbo Suweni Aswani Kumbo mati orang paprangan labu di goro kalengko. Lah kok wis grangkong kang. Ora ngerti karo butuh iki goro. Paman Patih lan anakku Sakar wis tekaning mati. Waduh, Paman Patih pundhen kula. Suram-suram dewan toro kingkin lir mangoswa kang layon benyo ilang memanise wadono kang katon layu cemrahnya maratani marang saliranipun gagono bang sumbiran bunden kula paman boten nginten bilih panjenengan sampun dumugi ning lila wonten paprangan anak tunggal Aswani Kumbo Suweni kowe bayi wingi sore sing durung tutup nggonmu nyam kamulyan negara Ngalengka ndhisik tekaning padu merga kowe nglabuhi wong angkara murka ngger Kumbakarna apa cukup kowe nangis nek kowe nangis ngono kuwi anakmu urip ngono Paman Prahasta urip bro malah kentuk kaca bengkulu anakmu durung sepira umure parandene wani ngerilakake pati uripe ora matiyane paprangan kanggo nglabuhi dosamu kok. Lah kok dari kowe sing buta tak ilmu wiwit cilik nganti gembelo semono gedhe ditak pocokara mengkok wedi loro awal pasti iya
ringkut ringkut Kakang Prabu Dasamuka juga bajut-bajut ngunumbar deduka. Aku arep matur rasane Kakang Prabu. Yo. Sagu aku maju nang paprangan dina iki jumeneng Sirawati. Nanging tak pratelake Kakang Prabu. Aku maju nang paprangan iki ora nglabuhi angkara murkamu. Sarak ngatimu. Aku ora nglabuhi kanepsonmu. Nanging aku kelingan nadyan wujudku diyu aku iki satriya dilairke nang bumi Alengka diwasaku iki Skodaya dayaning puluh wektu bumi Alengka ora mespadake sapa wae sing gawe rusak bumi Alengka. Oh, kuwi mungsuhku. Dadi aku maju nang paprangan sedya ngurung kepi miwutah ludiraku. Ora kakek ngomong druhun. Maju-maju. Aku njaluk pangestumu maju nang paprangan. Iya maju. Kiagane lek kakek ngomong. Dajen. Lho. Ora iso matur. Badhe matur Kanjeng Jonggo. Mangertos kawontenanipun Kanjeng Paman Kumbakarna. Ora perlu kowe getuni Kumbakarna. Namung majengipun Paman Kumbakarna nglabeti bumi wutah ludiranipun mboten nglabeti dhateng Kanjeng Rama. Ben omongane Kumbakarna kuwi duja. Ingkang baku Kumbakarna maju perang. Janji pamanmu Kumbakarna ingkang maju perang, aku percaya. Jajal barisane para kethek. Dheweke nganggo perkara kepiye-kepiye ben watone maju perang. Inggih. Mula dawuh Purwadya ngawat amati kaduan lakune pamanmu Kumbakarna dun tambang pangestu ngajati Indrajit. Lho.
Ono ing Utagenun kuwi tak timbali kok kaget raos sing manah kok ngagem busana ingkang sarwa seta ya ke sadurunge aku ngagem busana sarwa seta aku sesuci siram jamas kaping 7 go lha kusanipun dina iki aku madeg Suramadya Loga nandak kene aku wis rila lair batinku nglabui bumi Ngalengka Diraja ingkang mebu iki dinyak-nyak ambek Angkara Budi Candala. Ingkang ambek Angkara menika rak ingkang raka. Iya, Gok. Nanging nyatane ingkang idak-idak bumi Ngalengka wong Pancawati. Gok legane ngatiku nggon kuarep maju nang madyaning paperangan labui bumi mutah ludiraku. Kudu aku bisa kepethuk adikku Gunawan. Gok kowe tak kanthi ya Gok. Mengko nek kowe weruh Gunawan Dudono ya Gok. Pelune ben dheweke ngerti karo karepku aku maju perang ora niat nglabui Angkara murkane Koko Prabu ora nglabui sasaring tumindak Koko Prabu Dasamuka nanging aku ngurungkepi bumi utah ludiraku ya ge nanging ingkang atos-atos dados saestu anggenipun perang menika ngudi ungguling yuda. Iya Gok wong perang nek bisa menang nek kalah bejaning awak. Ya mung kowe wong tuwa pengestumu tak jaluk ya Gok. Piye ya lho? Ya pokoke mati mono kaman dami derek ya derek ngono wae. Nek Gustimu menang mukti aku kowe melu ngeyup nek Gustimu mati aku kowe lari ngono ayo Gok tutno lakuku Gok monggo kula dereken adikku di Gunawan kowe ana ngendi pun kakang kepengin kepethuk kowe luwih dhisik Gunawan Bibisono.
daning kukilo ringkang koro saketer dengan ingkung liru sing pini ponco babat toking ayam wono Yayi Bisono kula nuwun wonten pangendika nyadhawuh Koko Prabu apa dene Yayi Narmati Sugriwa nun wonten dawuh ingkang pangendika Senopati Ngalengka Diraja wis akeh ingkang tumeka pati sakpatine bis apa dene Pertala Maryam apa kira isih ana ingkang bakal mbebayani keparenipun atur dalem Koko Prabu senadyan to sampun kathah Senopati Ngalengka ingkang dumugi pejah tuwin kapupuwon madyaning paprangan nanging wamasan kula Koko Prabu mboten kenging dipunanggep enteng boboting ayuda Senopati Ngalengka ingkang badhe ndatengi menika mangke Bibisono kula Kakang Narmati kowe kuwi yen matur aja menang-menang digugu utawa menang dipercaya nalika bes maju nang paprangan pandugaku ya wis kuwi gedhog Ngalengka Barandini tekaning pati liyane kuwi kok tok anggere seno bobote sing ngumpuli meneh ora ono liya dosa muka dhewe mboten bau kanan kiringipun Koko Prabu dosa muka teksih kathah Yayi Narmati ora prayoga yen dia diniya rembug kowe kudu mungkari manut apa kang dadi panemune Yayi Wibisana mapan Yayi Wibisana ingkang wis priksa kekumatane kabeh para prajurit ing Ngalengka Diraja inggih Wibisana sapa ingkang bakal magut rananggana miturut pamarta ingkang kula tampi Senopati ing Ngalengka badhe majeng madyaning paprangan sedya kasarira kadang kula sepuh Kang Mas Kumbakarna iku sedulurmu tuwa kula nuwun inggih menika kadang kula sepuh ingkang sanget tresna dhateng Rayi Paduka namun nadyan to kados pundi mapan menika majeng madyaning paprangan sedya nrenggalangi sedyanipun Koko Prabu Bathara anggenipun badhe mrastambet angkara ingkang menika kula sumanggaaken sapa ingkang kudu menang nandingi kordani Kumbakarna ngangeti Kakang Narmati Sugriwa nalika Jaya Anggada saged ngrebat Makutha Raja Kencana ingkang saged ngagem menika Kakang Narmati nalika semanten Kakang Narmati prastya badhe mapagaken Senopati ing Ngalengka inggih wedal menika Kakang Sugriwa ingkang kedah ngetingalaken bekti majeng wonten madyaning paprangan kang lagi mangan
ora ana ya kajaba Nyai Nurpati ingkang ndak percaya mandigani paprangan mranata para prajurit. Nyai Nurpati pinangka senopati cucuke ngajurit. Mapakno senopati Ngalengka Kumbakarna. Nampi dawuh dalem nderek sira. Nyuwun tambah pangestu ingkang prayitna. Kaparing ugi paring dawuh Angger Singgana supados nyawat-awati. Singgana aja ditegakake Nyai Nurpati awat-awatana. Dhateng iku nyuwun tambah pangestu ingkang prayitna. Sampun diwaji nyuwun pangestu ingkang prayitna Nyai Nurpati. Senopati Ngalengka kacarita Dian Kumbakarna wonten madyaning paprangan wuh sumbar Nurpati Jaya Sugriwa ingkang sampun nata para pragosa kayu saprangkurung prangkul ingkang isinipun pangengwit namung para pragosa watu sak peluk rong peluk kinarima macak baris sang Hyang Prayaksa pinampi dawuh dening Nurpati Sugriwa para pragosa sarengan hambyuk wonten madyaning paprangan swananira pindha udan simene. Ayo ampun. Tanpa wilangan tanpa nganggo toho-toho mabiyu ngeroyok karo aku. Candranipun Raden Kumbakarna wonten paprangan pindha gunung ingkang namung dipun keroyok Pragusa Limrah.
pangraosipun Kumbakarna kethek ingkang tanpa wicalan namung pindha dipun rubung laler. Mila namung gatel raosipun dipun cokoti kethek. Kacarita wonten ingkang wonten saklebeting lenging grana. Wonten ingkang mlebet wonten tutuk cipta wirenggani lho. Dadi ngraya aku mbok ya aja mlebu nggon ngirung. Gatel kudu arep wae terus. Wah. Cek mbok ya kowe aja mlebu tutuk engko nek kecokot. Natkala semanten ingkang mlebet wonten lenging grana. Jayawardhita ingkang mlebet ing tutuk kapiliman desti kethek ingkang sirah gajah. Ingkang mlebet tutuk kecokot. Ingkang mlebet lenging grana den semprotaken. Jayawardhita kedawan gadingnya Kumbakarna. Gading menika kawinipun umbel. Jayawardhita pindha keplepek wonten saklebeting embel. Mila pejah kalih Jayawardhita kapiliman desti. Nalariwa kang katawengan sing ketiban gadingku ayo wis ora sambekan ana sing mlebu tutuk kecokot malah kemamah kolu ya nek ngono iwak kecek ki enak saya suwe kok ora kuat aku tak kireke para pragosa yo takon dosa kakirekaken kuntal sing anggane Rodyan Kumbakarna indho kasawataken Sangya Pragosa bibar mawut cilik-cilik ilang kabeh ana kethek kok pideksa temen sandangane apik tinggel biar kowe sapa Nerpati Jaya Sugriwa wah serone raja mak kowe Nerpati Jaya Sugriwa yo kowe Kumbakarna ora tedeng aling-aling Senopati ning Pancawati iki. Waja musuh kethek rucah. Ayo Sugriwa kembali.
pancene dudu kowe sing tak idam-idam. Nanging kowe ingkang maju, aku yo kudu ngladeni budi ora sembadani. Kalau aku tak saut pedot talinganmu, untal malang. Sembodo karo lemu bengak-bengok. Kowe nibani tangan karo aku ora tak gawe rasa tak cekel cek burung tak wales kok jeneng lentuk. Aku culuk tak mlayu ora tak culuke. Ning aku ya ora arep gawe cilakamu, aku mung arep ngematke kowe kuwi kok. Ngatasi kecek nganggo sandanganku apik temen. Mati aku entek daya kekuatanku aku culno Kumbakarna. Aja kowe kuwatir Sugriwa, ora terus tak paten. Kowe aja kuwatir ning arep tak emban ngalor ngidul tak liling-liling. Ana kecek kok apik temen. Tak culke ning nek wis ketok Bathara Rama maju nang paprangan. Menika mboten gadah mripat yang duwe ning ciut kok nunjang anggo susu tak kandhane ya wonten menapa anu makmu cilik Sugriwa mau rak maju perang inggih musuh Kumbakarna bareng cekel Kumbakarna cek klumbruk wes jenggere genteng nangis wae. Kumbakarna ki mengilang-ilingi aku atirku kan banteng bet jadi idak nyit oh ganteng ya. Atur jane aku nek karo makmu cilik ya sengit aku. Ane nek cekel musuh ngono kae ya ora mentolo atiku. Nek ora tok tulungi blai. Inggih. Menapa kinten-kinten boten badhe kalepatan. Ora sing tanggung aku ta wis. Yen mekaten kuwatir mundur mangke kula piyambak. Nalari kang esmunya katawengan. Kacarita Bambang Senggono dupi mulat nerpati Sugriwa kapikut ing mengsah wus datan kadeningan kegiatan pepes otot bebayune bawane Bambang Senggono panjalmaning Bayu Kanikra nyuwun pambiyantu kadang Bayu Pitu dipun kintunaken dhateng ing Paman Sugriwa murih pulih daya kegiatanira
dupi kawistara bayu pitu maringaken pambiyantu sigra Bambang Singoro Matek Haji Mandri ngambah Dirgantara aku Curna Kumbakarna Jaya kekuataku wis entek ora usah nangis wong mung tak gawa ngalor ngidul kok nangis piye kowe aja nangis Sugriwa nek niat aku arep mateni kowe tak pites mau-mau wis ora perlu kuwatir mati aku ora usah nangis ora kapak-kapak kok nangis kacarita bayu kepitu ingkang dipun pintunaken dening Bambang Singgana manukmu jagatnya nerpati Sugriwa saknalika daya kekuatanira nerpati Sugriwa pulih kadya wingi-wingi Tupi dipun liling-liling nermati Jaya Sugriwa kaya pakartining jalma ingkang angudang putra mapan Kumbhakarna genya sak harga suta pramila Sugriwa saking gilanipun awit dipun liling-liling dening Kumbhakarna ampeanipun Sugriwa mancat dada astanipun kekalih nyepengi talingan kanan tuwin kering sesarengan Singgana kebat kaya kilat kesit pindha tatit ngesti dayaning Haji Maundri nimbles Kumbhakarna kedawan Haji Maundri namung kados dene kaget geragapan uwal genyong asta Sugriwa nyengkaken mancal dada talingan kekalih sempal saking angganipun lan tutuknya Sugriwa nyaut gerananipun Kumbhakarna gegeblak pun madyaning paperangan dan Kumbhakarna kecalan grana tuwin talingan kekalih surem dewang kara kingking oleh remang musmo kang layon
kira kang wang gakul ngobang sumirat mati aku wis kelangane rong anu uping terus pun diraden ora ngono nek mulih kekuatane tak ngklek tak cekel kucekan kuping sikile mancal no jebul dheweke pulih kekuatane aku ditimlis kepek putih aku kaget grakapan Sugriwa kaya nyengkak kele mancal dadaku nyaut kupingku karo tutuke nyaut irungku kok aku lane irung kok piye ya lho wah ya wis blahi kuwi yo tilang potongane buta ra irung yo piye aku lo milong ngene kuwi pontane kok malah bendeng lagarane jamuan wong bindeng yo kesetrum Togok aku pamit mati ya Gok nanging dadi aku mati kudu ketemu karo adikku Gunawan adikku kowe nanti aku petukno ya di surem-surem dewang koro kingken ler mangus wakang layan Sugriwa ingkang wis tumeka ngarepanku padha kanthi rahayu. Pangestu dalem diwaji pun manggi sampe kala. Senggono kuwi padha kanthi widodo. Pangestu dalem kanthi diwaji. Sugeng pangabdi kula konjuga. Iya ndak trimo. Kepriye pawartane Yayi? Kemarin jatuh dalam Kanjeng Diwaji. Kepores tuku karo majeng-majeng paprangan Prabu Sultan Pawicalan kula Jawi majeng-majeng paprangan
Ngeroyok Kumbakarna. Nanging para pragusa mboten wonten ing saged nyoba bulya. Lajeng kula majeng madyaning paprangan. Kowe maju nang paprangan iki. Kepareng aturaken menika. Bukti anggen kula Pacakara lan Kumbakarna. Grana kalian talinganipun Kumbakarna ingkang kula sempal. Yen mengkono Kumbakarna wis nandhang kadu. Nggih. Awit menika talinganipun kula sempal. Grana kula sempal. Yayi Sugriwa unggul jayane. Nggih. Ayo sing serung nggih. Tak pejet ketemu. Nggih. Petro Nun apa kowe ngerti kahanan nanggone Pacakara Yayi Nerpati ngertos Sugriwa majeng wae bengak-bengok nika ning dilit pun macet pun boten ucap-ucap malah nangis mawon ya nggih boten kula dak mukir pejet ketemu lho nek mukir kula nyuwun tulung kalih Senggana. Senggana niku sing mulihke kekuwatane Sugriwa. Mawi minta Sraya kadang bayu pitu terus Sugriwa pulih kekuwatane Anoman matek Aji Maundi tibane Aji Maundi won Kumbakarna niku ping mak gragap ngoten mrucut nyekel Sugriwa niku hanya Sugriwa niku mancal dada tangane nyangking kuping lambene nyacek irung ya nyacek ya wis nyaut padha wae kok gir-gir yen mengkono Yayi Sugriwa kawon jane kok nggih kula semanggaken sinuwun menapa wontenipun nanging kula ngaturaken kalingan kalian grana menika ya wis tak trima sanadyan to Yayi Sugriwa mau kaseran yudaman nanging kowe wis wani mapakake inggih Yayi Gunawan prayoganing laku kepiye Yayi Kang Mas Kumbakarna ngontonto pinanggih dhateng dasar kamula menawi kula ngantos pinanggih Kang Mas Kumbakarna mboten prayogi kedadosanipun prayogi Kang Mas Lesmana kadhawuh majeng madyaning paprangan ngasta pusaka Nyi Surutama Lesmana kula wonten dawuh ndak barengake maju madyaning paprangan ngasta pusaka Nyai Surutama kula nuring Dimas Wibisana bisane tekaning Pati Kumbakarna nyuwun pangapunten Kang Mas kedah panjenengan ingkang sabar sarana pedhaipun Kang Mas Kumbakarna kedah panjenengan preteli angganipun nyuwun pangestu Koko Prabu ingkang prayitna Dimas Lesmana pun Kakang Juruk tegake Dimas Wibisana mboten perlu pantos kula matawati ndakipun Kang Mas Lesmana dewa
Mangu wang binangun kang lagyo amangeni Nyai Surutama kuwi ndak lepasake ana pasing pusaka saka gendeng Gendhewa tumanduk tanggane mungsuh kulit pecah daging pecah otot pedhot balung kutub kudu bisa nigas angganing Senopati ingkang maju nang madyaning paprangan lumepasing Nyai Surutama sanging kendhenging Gendhewa kebat kaya kilat kesit pindha datit Gunawan Wipisana Gunawan aku dadya mati pecukna dhisik ya Gunawan golekna marganing kasampurnan kuwi kebat kaya kilat kesit pindha datit lumarabing Surutama asta kanan miwah eling katrajang Bagas Surem Dewangkara kingkin ler manguswa kang layon kados pundi Raden aduh tanganku iwo tanganku nengen ilang sampun boten mawiyasta lajeng dos pundi menapa lajeng boten prayogi mundur kemawon upami majeng ora pun boten badhe saged ngeglawat kaya dudu wataknya kaya aku mundur ora urung ming dadi catataning jagat bilang aku mati yo kanca mati aku patenono Gunawan mipisono aku penuh nayani
Gunawan Gunawan lupasing pusaka tumanduk wentisnya kanan miwakiring tatas ampiani Rodyan Kumbakarna tanganku ilang sikilku kiwa tengen yo ilang lajeng anggen kula badhe caos pitulungan kados pundi mboten wonten sanes dijawe namung iku bertikel monggo prayogi lajeng kundur kemawon bali kaya ngene kok bali aku kudu menuk adikku Gunawan yoga aduh Gunawan mipicana dadi aku mati aku mentono dhisik Gunawan Kang Mas Lesmana apa Yayi kula mboten mentala ningali kawontenanipun Kang Mas Kumbakarna mugi keparenga Kang Mas lajeng nyampurnakaken katigasa jangga miwah keparenga nglepasaken sanjata 1000 supados tumantep wonten tutukipun Kang Mas Kumbakarna inggih menika dados margi Kang Mas dumugi ning seda iya to Dimas nanging wis rila lahir batin sampun Kang Mas iya Dimas mapan pun kakang ngono tepi wajib jejering satriya kang kudu nangkul jiban pamujimu bae tak jaluk Dimas aku petok loyak turi aku mati aku butuh temuku aku sampurna noyo Gunawan kacarita Nyai Surutama lepas saking gendewani Rodyan Lesmana tumanduk jangganipun tigas pancing walaklayan gembung dumawaing mestaka tutuk mengo tinututan jemparing 1000 tumancep tutuk Rodyan Kumbakarna titi mangsa noyanayuh Baskara telas tulis Rodyan Kumbakarna Sirna Mergalayu
dadi uping samirana mandra linancana jati walil setunggaling satriya ingkang ngungkepi bumah bumi luntah lupira paduka Rayi paduka ingkang gandrung dhateng ketentremaning jagat raya sedya ngayomi para kamula kepeksa kateman lampan kados mekaten Kang Mas nadyan Kang Mas boten saking tangan kula nanging Kang Mas kula ingkang ngaturaken sedaya wewati ingkang tumunung anggenipun Kang Mas Kumbakarna Bibisana kula diwaji aja kaya watak ing jalma kang ora mangerti marang marganing kasampurnan pun Kakang percaya lamun Yayi Wibisana iku wis nampa kanthi tuwuk piwulanging para tapa babagan ati Yayi kudu wis priksa dumadya nang Madyapada siji dalaning pati loro ketemuning judu telu tibaning wahyu ora bisa digrayang nganggo tangan ora bisa didulu nganggo nektra sawantah sayekti iku wis dumunung ana pangwasaning Bathara mula kang saka iku lamun kowe bakal ngatonke tresnamu karo Kadang Werda ya mung kudu kuwandane Kumbakarna ruktinen kanthi satataning panembah kula nggih dhateng sendika Koko Prabu Mang winangun kang lagi mangeni nenang yen ngingno kacarita Dyan Kunto Wibisana Sigra ngeningken cipta mangsah semadi Estring panuwun dhateng Bathara sedya ngrukti kuwandanira ingkang raka sedya kasampurnakaken ketrimah panuwunira wonten cahya mijil sanging angganira Dyan Kunto Wibisana tumempuh kuwandanira Dyan Kumbakarna bel dadi dahana suci nglebur kuwandanira Dyan Kumbakarna amung sukma sejati Dyan Kumbakarna pranyata maksih kasrimpet denya gayuh marganing kasampurnan mila teksih dumunung wonten pangrantunan dereng saged minggah ing swarga surem dewang para kekek Yayi Wibisana mus katarima panuwunmu kang tindak bantu lebur kuwandane Kumbakarna
wis bali ono asal mulane diniyit maneh iku dudu garapanmu ana ingkang menggalih dhewe bisane kowe karo aku mung nderek nuwun marang Bathara muga-muga tinampa lelabuhane kang becik diparing ana pangaksama kabeh kaluputane nang nglekti kowe kelawan aku ora bisa nemtokake Bibisana Lesmana kula nuwun wonten dawuh ora mukal kaya disendal mayang rasaning pamikir Kunto Wibisana ayo tinggal dibayang mlebu jroning pakuwon supaya lerem pamikire Kunto Wibisana